Halo, sugeng rawuh. Basa Jawa kuwi jebule nyimpen akeh banget kaindahan lho. Salah sijine yaiku carane nggatokake tembung kanthi swara sing enak dirungokake. Nah, iki diarani tembung Yogyaswara. Ora mung apik dirungokake, nanging uga duwe aturan sing cerdas banget. Wis, ayo langsung wae diwiwiti. Oke, saiki ayo dibahas luwih jero. Coba dikate-kate, sampeyan mesti wis tau krungu utawa maca tembung-tembung sing masang-masang ngene iki. Contone, apa sampeyan sadar ana pola sing padha ing antarane tembung-tembung iki? Iki contoh sing paling umum, paling gampang ditemoni. Putra lan putri. Coba dirungokake suarane. Meh padha ta, nanging ana bedane sithik ing pungkasan sing uga mbedakake tegese. Contoh liyane, siswa lan siswi. Nah, polane padha maneh ta, iki tembung sing biasa digunakake kanggo nyebut murid lanang lan murid wadon. Wis, siji maneh ben tambah mantep. Dewa lan Dewi. Tembung loro iki mesti mlaku bebarengan kanggo nggambarake pasangan ilahi. Nah, pola sing unik kaya ngene iki lho sing jenenge Yogyaswara. Lah, dadi pola sing lagi wae kita deleng mau jebulane ana jeneng resmine. Terus, apa to sejatine sing diarani tembung Yogyaswara kuwi? Dadi, ing basa Jawa, tembung Yogyaswara kuwi tegese rong tembung kang dirangkep dadi siji lan duweni teges liya. Intine, iki gabungan rong tembung sing suarane meh padha kanggo mbentuk makna anyar, khusus kanggo pasangan lanang lan wadon. Nah, iki sing mare keren. Jenenge dhewe wae wis ana maknane. Yogyaswara kuwi asale saka tembung Yogya, sing tegese becik utawa indah, lan swara. Dadi, Yogyaswara kuwi tegese swara sing endah. Wah, cocok banget karo konsepe to. Lah terus, apa rahasiane kok iso tembung-tembung iki mesti dadi pasangan? Jebul, ana aturan vokal sing unik banget ing burine. Nah, lah iki lho kuncine. Aturane iki janjane sepele banget, tapi pinter pol. Tembung sing dipungkasi nganggo vokal A kuwi mesti nuduhake lanang. Dene sing dipungkasi nganggo vokal I kuwi mesti nuduhake wadon. Gampang banget dieling-eling. Oke, wis mudeng aturan AE sing prasaja mau ta? Saiki ayo delok contoh-contoh liyane ben luwih cetemane. Kita bakal weruh sepiro luase aturan iki digunakake. Coba deloken, pola AI-ne kuwi pancen konsisten banget. Arep adinggo ing konteks sing beda-beda. Saka sebutan kanggo manungsa biasa kaya pemuda-pemudi, nganti makhluk mitologi kaya yaksa-yaksi. Aturane tetep padha. Nah, saiki kita wis ngerti tembung-tembunge lan aturane, nanging pitakonane piye carane nggunakake ing ukara saben dina. Ayo langsung wae didelok contone. Ing contoh iki, nganggo tembung mahasiswa-mahasiswi siji tok wis cukup. Ora perlu ngomong mahasiswa lanang lan mahasiswa wadon. Tembung iki kanthi efisien nggambarake kabeh kelompok mahasiswa, lanang lan wadon. Ringkes, padet, jelas. Ing kene, tembung pemuda-pemudi langsung digunakake kanggo nyebut kabeh anggota Karang Taruna. Ya sing enom lanang, ya sing enom wadon, sing lagi rembugan. Praktis banget. Iki contoh ing lingkup keluarga. Mung nganggo tembung putra-putrine, wong wis langsung ngerti yen sing dimaksud kuwi anake Pak Elias kabeh, lanang lan wadon. Siji tembung wis makili kabeh. Dadi ngono kuwi tembung Yogyaswara. Apik tenan to? Iki salah siji bukti nek basa Jawa kuwi sugih lan duweni struktur sing unik. Muga-muga penjelasan iki migunani ya. Nah, saiki gantian aku sing takon. Sakliyane contoh-contoh mau, tembung Yogyaswara apa maneh sing sampean ngerti utawa tau krungu? Ayo, coba dipikir-pikir.